kowe dadi urip ning alam padang, dadi wong sengsara ya mbok lakoni kanthi seneng, dadi wong seneng mbok lakoni kanthi bungah, dadi wong sugih kowe ya nampa, dadi wong melarat kowe ya ikhlas. Kuwi tegese wong kang iso nyandang lawan uripe. Nanging lamun kita ora bisa nyandang lawan uripmu, sayekti dina-dina kang ana namung gresah gresula. Contone wong kang kekurangan, tumule ora kaparingan brana picis lawan kang gawe jagat, pendak dina amung gresah gresula, malah ana ingkang uswane ngandhakake yen to sing gawe urip lali yen to duwe titah ing kekurangan mau. Kang kanthi kaya mengkono sayekti bakal jugar kewajibane, bakal ora bisa netepi kewajiban kanthi tuntas. Mula senggono kabeh kang mbok lakoni mau lakonana kanthi becik, lakonana kanthi apik.